Sepinten Mas Yanto? Saben wengi. Saben bengi. Eki. Eki. Oke. Suaramu ngono Ki. Eki. Nyawa kona nah Ki nah tenang ora Ki Pak Yanti. Pak Yanto Mas Yanto sing jenggleng yen memajang among karo janur kuning Enak ya, Nduk. enak sing jegleng Mas Yanto kok ya Ya enak to, Mak. Oh, ngono ya, Nduk. Jam piro iki ana limbukan bareng. heeh Tresno diajing. nggih Kang Mas lali aku saking penake Makane aja kaken pacaran. pacaran karo sapa karo wedhus kandang wai waton alah Keri Joko iki cepitan apa pacitan pacitan Yuk, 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 yuk. So. Nah. Yo, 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 yo. So. Nah. Kayak dalang sopo ya? dalang sapa Pak Hari. Pak Hari Nah. Pak Hari ora ngono kayake deh Oh iya, maksudnya lho Awakmu cek dhewe cek kok. cek cek. Nah, nganti ping 5 kok piro. dalang jenggot naga itu Oh ngono. Oke, iya Mas. Monggo lanjut. Gosek urung Panas-panas diudani sik. inumane wae apale Enak kene urung ana minuman are. Urung ana Belas minuman, ya? Pak. Ketoke Belas panjake iki. yuk bentar-bentar mripate iki. Dikake apotas ta apa? rondap mawon Ngono. panas
Gara-gara kopi ora munggah iki. Kopi ning nganggo. Kopi. Tapi nek nganggo Kang. Kopi Kang ngono dadi. Lanjut. Panas udan udan panas udan gemak loreng-loreng rasa penak degeng-degeng pitik manis sapa ngepet bocah iki sapa ngepet tuku tunak ning petiung rasa penak apa mutun tembok ning celone jaring kapok haluk meneh tuku salak cacap itu guyu ngakak pamerotu do gemak bunder-bunder rasa penak gayer-gayer wis mesti nek iya. do gemak lonteng-lonteng iku mesti awakmu. Ngono ya. Do gemak bunder-bunder kerasa penak bunder-bunder. Ndak iso. Nganggo Nek do gemak loreng-loreng kerasa penak loreng-loreng. Tekan ndi iki mau? Mie ayam. Lode bojo loro meteng kabeh ning gunung jadungi sego jagung durung usum sabun sarong. Lek lapo ngono.
Ya iya engko nganten wedok iki mau ya engko mlebu sarunge. Sarunge nganten lanang. Ngono. Wis seminggu rak dikumbah ngetril sisan. Ambune ya ngangeni. Pengalaman pribadi gitu. Pengalamanmu? Nah iya, masuk monggo. Saker bisa nyawa gunung desa jati reca geni raina jroning praja Dinar budaya campur sari masuk deh. masuk ya ya yo ya ya yo enak iya nduk. Iya. limbuan. Nah iya ceritane ngono. Ceritane. Kaya Pak Sas, aku nira kaya Pak Sas. Enak iya nduk. Iya. Ngosos. Semonggo nggih. Ngono iki mau tak buka WA-ne kok.